Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rinenggo sakgunging pangormatan ingkang tanpa upami dumateng para lenggah ingkang ngrumatan kagung sang putri sesepuh adi sepuh wonten ing laladan ngetep piki ingkang kawula bekteni sumerambah dateng kadang taruno ingkang kawula tresnani langkung-langkung dumateng kadang taruno kompi komunitas pemuda perigi dumateng para lenggah ingkang kedurmatan ing dalu menika kula sak kanca saking paguyuban sanggar seni Singaludra ingkang dumunung wonten ing tlatah Padas Todanan Blora Mustika ing dalu menika katimbalan panjenenganipun Bapak panitia tasakuran Wulan Tirakatan Wulan Suro kanthi adicara lampuran tulak balak sengkala mugia dipun ijabahi dening Gusti ingkang Maha Agung ing dalu menika tinebeke saking balak panggoda lan rubeda cinaketaken dalang rahayu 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 kawis ing sambikala dumateng para lenggah ingkang kedurmatan ing dalem menika Singaludra boten kiambaan anaking kadukung kalian sound system Elisa Audio saking tlatah Ngumbul dalah video syuting Metro saking tlatah Ngumbul ugi mugia ing dalem menika pagelaran Sri Barong Singaludra saged ngibur manah panjenengan sami ing dalu menika saderengipun pagelaran kawiwitan sumangga sinarengan ndedonga marang ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugia pagebluk wonten ing bumi Suwantara ingkang kasebat corona mugia enggal-enggal serno wonten ing alam donya menika. Amin, amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi pakebluk corona kita sedaya lumpuh hananging kita sesarangan mundut hikmahipun pengujianipun marang Gusti Allah kita sedaya dipun uji marang Gusti Allah supados saged sabar tawakal ikhlas tunjuk marang Gusti Allah pramila menika virus corona boten saged sirna ingkang saged nyirnakaken hanamung Gusti Allah ya Mbak mugia ing dalu menika kanthi adicara tasakuran lampuran malam tirakatan wulan suro mugi mawon Gusti Allah ngijabahi kageblok corona mugia enggal-enggal dipun sirnakaken marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para rawuh ingkang kinurmatan minangka pambukaning pagelaran Seni Barong Singaludra kula badhe atur pasugata arupi tari barong rampak. Pramila menika sumangga kula dherekaken kanthi merdikaning penggalih panjenengan sami Amir Sani ngantos dumugini ing parni purno cekap semanten atur kawula
Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanti Asanti. Joyo Joyo Wijayanti Nering Sambikolo. Sasana Jayakerta Bumi Blora Mustika Singolodro Anjayaning Pawono. Mayu engkariu anyep toro sabar ngari wong bluru singo lutru. Sokong
Bandung. Kota Hanu Haninge sinebut uroken cono bebeteng ing rajo Tulak balak esang
ayu yang sukmo ati adam untuk umat pindosis pangucap guyang Musa. Oh.
dumateng adik-adik Sediwati penari Widya Manggala kula aturi minggah wonten ing waktu amargi pagelaran enggal kawitan. Ya makaryo angkat karya ning raja mereka kohatjo hae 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 ya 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 hee ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari nenggo sakungi panghormatan ingkang tanpa ampang dhumateng para rawuh kagung saha putri sesepuh pinisepuh adi sepuh wonten ing tlatah ngelo mriki ingkang kawula bekteni sumarambah dhateng kadang taruna ingkang kawula tresnani. Wilujeng siang, wilujeng lelenggahan, tak wilujeng Amir Sani datang lusa konco, Pak Guyupan Sedi Barong, Widya Manggala, ingkang wijil saking SMP Tunggal Dodanan, ingkang cemondok wonten ing tlatah Bumi Ngumbul, ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bopo Kepala Sekolah, panjenenganipun Bopo Haji
Suparno SPD kadugung dening para dewan guru panjenenganipun Roko Mas Agus SPD, Ibu Selvi SPD, Ibu Winardi SPD, Ibu Sutardi SPD adalah Bapak Heri SPD. Ing siang menika Widya Manggala katibalan panjenenganipun Bapak ingkang kamangkuti Bapak Slamet Widodo adalah Ibu Erlina Rahayu Ningsih kapure atur panglipur dhumateng panjenengan sak. Ing siang menika Bapak Slamet Widodo kagungan hajat walimatul khitan hangitanaken Kang Putra ingkang sesilih anak Mas Bagus Aldo Aldiansa. Pramila menika para rawuh kagung saha putri. Sinarengan ndedonga ngarsanipun Gusti Allah Taala. Mugia ing tembe wingkingipun anak Mas Aldo Aldiansa saged dados putra ingkang soleh migunani trumraping keluarga nusa telah bangsa bekti marang tiang sepahipun. Para rawuh kagung saha putri Widya Manggala ing siang menika boten piyambakan ananging hamakarya kalian sound system CMK saking telatah ngumpul dalam video shooting Metro produksi saking telatah ngumpul ugi para rawuh kagung saha putri minangka purwaning adicara pagelaran seni barong Widya Manggala ing sak mangke kula badhe atur pasugoto arupi tari barong rampak. Ing siang mereka tasih wonten ing bulan Sawal kula sakonco ngaturaken innal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin bobe bilih wonten tandang tanduk trap susilo anggen kula atur pasugoto ing siang menika mboten mernaning penggalih panjenengan sami kula sak kanca manungsa limrah kula nyuwun gunging samudra ing pangat sami para rawuh gegung sewu putri semangga sinarengan kula dherekaken amirsani kados pundi kibrahipun para pembarong-pembarong sigrahipun para penjadil-penjadil saking SMP Setunggal Todanan ingkang dipun wastani seni barong Widya Manggala ngantos dipunik ing paripurno usono cekap semantan atur kawula wabillahi taufik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kandia sandi joyo joyo wijayanti nering sambi golo sasara jaya kertabumi Blora Mustika. Kumrego sengkut ambu titoyo murih ngrembaka barongane wong loro Widya Manggala ya.
Jemeblek jemeti brojo mustiko minangka pratandha budaling barisan singobaro widya manggala.